wancine sedulur budidaya kita kabeh kanca nawakake liyane lenga mring manca praja kang wujude papan pariwisata lan hasil karyaning tangan kerajinan uga hasil bumi celali kesenian wis kawentang urip budaya kita mula kanthi greget gumregah terus gumregut sengkut rambut kardi leladi mring nagi iku dadi srana yang kuyung Walo ayo kuwi apa kuwi gambang melati sing tak puja-puji aja dah korupsi marga yen korupsi nagarane rugi piye to kang kuwi biyen ngono kuwi apa kuwi kambange manor sing tak puja-puji mbok sing padha jujur marga yen jujur nagarane makmur piye to kang kuwi ya ngono kuwi Kanda melincak pring tutul ngisor wit ayo warung maja awet tampiku timba jaga tempe sapat madu tandure wosu milir kang ijo tak sanggup mantenan Kanggo masuk
Yo, Mas Gareng sing parang lenggah. Diaturi pinarak ana kiwa kotak, petuk walang kekek. Walang kekek. Monggo yo, walang kekek, Jo. Ding ngong ding. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi Mas Bayu. Secara tidak terasa umur awake dhewe sudah sedina meneh. Betul. Barang Ya. siapa yang atau apapun yang bernyawa setiap harinya usianya berkurang 1 hari. Ning anu kok Mas, nadyanto benda mati kaya bangunan. Nggih. Niku arepa niku benda mati niku saben dina niku kekuatane ya saya suda. Nggih. Kejaba nek napa niku kados dene kantor desa niki. Nggih. Semakin hari semakin semangat dalam melayani masyarakat. Tur mboten mung kantore desane kula perkirakan mriki semakin maju. Saestu. Karena nggih niki wau jenenge saben taune dianakake sedekah. Nggih. Sedekah desa, sedekah bumi, apapun istilahnya, semuanya itu membawa dampak positif kepada desa ini. Leres, nggih. Nah, tadi- Mula bumi wajib disedakahi sebabe napa Mas? Jane sing sedekah niku malah bumi niku karo awake dhewe ya. Bumi jane. Nggih ta, nyatane bumi niku ya digaru, diluku, didak-idak, diuyui. Ora ngresulane malah bisa nuwuhake sing murakapi kanggo bebrayan. Dipacul ora ngresula, digaru ora ngresula. Betul. Lho pripun? Ditanduri ya tukul. Mula sedekah bumi niku rak menungso ngaturke penuwun karo sing nyipta urip awit saka nikmating bumi rak ngoten ta jane. Jangan sok memandang miring terhadap istilah sedekah bumi atau Nggih. sedekah. Ha-ha. Kalau sedekah itu diutarakan, diartikan dengan jelas, tentunya tidak akan berpikiran miring tentang istilah sedekah. Apakah arti dari sedekah? Ya iki kaitannya karo desa, sedekah bumi. Sedekah itu sebagai rasa syukur dengan apa yang telah didapat. Nggih. Jadi orang tuh kalau selalu bersyukur akan dilipat gandakan rezekinya. Leres. Dia itu dengan harapan tahun depan akan bertambah rezekinya. Amin. Kah itu saka tembung kah itu barokah rezeki yang diterima. Nggih. Jadi semuanya tuh ya tetap nyuwune marang Allah Subhanahu wa taala. Oh, Atau saestu. Tuhan yang Maha Esa. Dadi aja dipikir miring-miring. Mula ngeten lho Mas. Nuwun sewu wong ngrasuk agama niku paribasane kaya lunga marang kutha kang tinuju. Nggih ta? Sing dituju niku mung siji mung dalane dhewe-dhewe. Waktone ora usah suk-sukan, ora usah sesinggolan, nggih ta? Samat sinamadan daya dinayan. Sing penting niku rukun, gaman sing ampuh niku mung kerukunan. Lah nggih wong. Upama awake dhewe ora rukun, apa bakal iso ngusir penjajah saka negarane dhewe? Betul.
Paribasane apa? Mong gamane we pring dilincipi kok. Ning gandeng didasari kerukunan, mula ya terus sing jajah ya lunga. Pokoke anggere apa-apa ki anggere bersatu ki bakale yen kasarane iso entuk pangan. Merga sak desa niku wis dianggep keluarga. Apa arti dari keluarga Mas Gareng? Keadaan apapun harus selalu bersama-sama, baik suka maupun duka. Nah, niku sing jenenge keluarga iki ngono kuwi. Lupakan egoisme masing-masing. Nggih. Egoisme harus hilang dari diri kita masing. Dadi warga ya ngono, aja mung mburu butuhe awake dhewe. Ngelingi awake dhewe iki urip ora iso ijen. Aja rumangsa wong penting, aja rumangsa wong sugih terus ora gelem kumpul karo tangga teparo. Nggih, niku lho terus arahnya harus selalu positif baik tindakan maupun pikiran. Nggih, Nah, ini yang lebih penting, gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Nek piyai mriki wis situasi karo kondisine wis sesuai kabeh. Gandeng dirembuk, dirapatke wis oke. Iki nggelar wayang nimbali Mas Gareng, mula ya wis gedhok sepakat panjenengan diaturi tindak mriki. Oke, matur nuwun lumantar Pak Kades, matur nuwun ditimbali. Wah, Lah ngapa to Mas? Kula karo panjenengan iki ngapa? Isane iki apa? Ora iso apa-apa. Isane mung nderek nyengkuyung, nderek ngeramekke ya mung ngadol omong paribasane. Ning muga-muga awake dhewe ana manfaate kagem para pamriksa sing kepareng lek-lekan iki. Nggih, niki bal-balike wong diparingi rejeki nggih nglipur para sing mirsani. Wow, upama niki ora wayangan jane ya ora apa-apa. Ki to. Redana iki mau yen ora wayangan ra sesuai karo jenenge desa. Mboten, upamane ngeten lho. Upama ora nganggo wayangan ora masalah. Ning gandeng piyai mriki niku nresnani karo budaya, nggih to. Ya ora budaya tok ya Bu Agus, Bu Eri. Ora jeneng wong. Maksud panjenengan ki pripun? Kaya desa kene iki maksude piye? Sesuai karo jenenge desa iki piye? Iki aku ki mau golek ning sese wong-wong jenenge usaha. Nggih. Cibiyuk ki artine apa karo keadaan malam hari ini? Cibiyuk. Ayo. Ci niku ciri khas setiap tahun pasti merayakan kemerdekaan RI. Nggih. Ciri khasnya. Ciri khase, heeh. Terus biar tambah rame menggelar wayang kulit dalangnya Ki Bayu Haji dari Surakarta. Nggih. Terus terakhir yuk gembira wong ada garengnya dari semua. Waduh. Janis. Yuk ya jajah. Oh nggih. Aku ki apa-apa tak terjemahke wong Pak Kades. Kades ki tegese apa? Ngerti ra? Apakah arti dari kades? Nah iki nun sewu ya tak. Iki per huruf ya. Iya. Soalnya cendak. KADES. Nadyan urung ngobrol ning aku wis tahu karakter ini. Nggih. K itu karakter beliau bagus lahir batinnya. Niku K. Terus A. Akalnya pinter. Nggih. Terus D. Dedikasinya tinggi. Terus E. Ekonominya mapan. Terakhir S. Spiritualnya tebal. Nggih. Heeh. Mereka mimpin wong semene akeh iki nek ora tebal limane sing jenenge godho iki walah. Aku mimpin keluargaku keder. Lah niki ora apa-apa, sak mboten-mbotene panjenengan wis iso kandan-kandan wis entuk pahala. Amin, amin. Lah iya no. Jenenge Wong kula kali panjenengan niku ora eneng Mas wong iki nuturi iki ora eneng. Tidak ada orang yang berwenang untuk nuturi tembung ora eneng tapi saling mengingatkan. betul. Mergo sing jenenge menungso ki ora nom ora tuwa ki sing kecandangan apes murka karo lali. Nah, Panjenengan dawuh ngono kuwi to, direkam karo piyai-piyai kene. Pamrih apa sok nek sampean lali dielingke. Lho, Mas Gareng jenengan wis tau ngendika ngene ta? Lah niku saling mengingatkan ngoten niku. aku ki kadang aku ya guru lali kuwi. Ah nggih wong Aku ki wis tenan lumrah. umpama ora duwe rewang ora duwe sopir nu kadang ya lali mulih. Nggih wong Bugareng mesti ya wis ora ngarep-arep kok. Yo isih to. Isih to bojoku sesik. Ya. Nggo anget-anget ya. Iya. Ruang kamu kemul kok. Lah ning tenan kok kula karo panjenengan iki wong aku ya wis di bojo aku di anak-anak ya ta. Nggih. Wong mulih nyambut gawe iki sing dadi pendingin utawa AC iki ya mung bojo. Oh niki nyuwun sewu ingkang mirsani nggih.
jamu obat sing paling mandi niku sejatine pasangane dhewe. Res. Yen ibu nggih bapake, yen bapak nggih ibune niku jamu paling top marko top. Heeh. Oh, ora mung gawe kendoning ora sarap ning ya gawe celsing ati. Wah, saestu. Mula contoh ya Mas Gareng putrane selok kabeh. Alhamdulillah. Ora. Lah ya ning dadi putri sing elok, wong wedok sing hebat. Arep bapake iki celorengan saben bengi dandan gareng, ning putrane nyatane saya wis dadi dokter kabeh. Wah. Jangan memandang siapa itu ayahnya. Nggih. Nah, tapi pandanglah hasil anak yang dididiknya. Nah, arep bapak iki kaya bokong dicet ning anake hebat. Omah. Yo nganu ngene lho kene. Ngembake utawa banding kene yo aja bokong dicet to. Bokong iki wis elek kok dicet lha rupane pating deplok. Ya ben apik kok. Yo ora wong aku ki ngene Mas, prinsipku ki tenan. Hidup tidak mencari kesenangan, tapi hidupku mencari ketenangan. Nggih. Karena senang itu hanya sesaat, tapi kalau tenang bisa niku nganti heeh sakmure hidup. Heeh. Mula niki piyai mriki golek ya ketenangan. Ketenangan. Gen tenang penggalihe iki ana sing ngersake gathik glinding. Wah, Nah iki. Wis ngantek. Iki aku seneng aku kok kaya klasik gini. Gathik glinding. Ya, katur rombongan saking Jatingarang, Kecamatan Budhe, saking Bapak Rojiun. Jan piyai. Pak Rojiun iku nek awake dhewe metruk tempundi mawon waton iso diangkah mesti diberkahi dipengestoni. Nggih, Pak. Sehat terus nggih Pak Rojiun nggih. Oh, Pak Rojiun. Ngerti tegese Rojiun? Apakah arti dari Rojiun? Oh, sik, aku urung disawer kok diterjemahke. Lah kenapa mau wis kok? Ro ki rono rene nonton wayang kulit. Betul. Terus jika dalangnya bagus sampai habis. Nggih. Terus Untuk apa kalau tidak nyawer? Nek tak yo kekan ngono neh. Wah, ning panjenengan iki piyai sing sahabat karib tumraping seniman seniwati. Oh, nggih. Pak Rojiun niku mirsani ora mung nang nggon acara live ngene-iki streaming lho. Panjenengan iki yo anu terus, monitor terus. Nonton streaming wayang kulit nganti HP-ne didol. Ya ora kok. Gathik glinding. HP-ne didol nggo tuku pulsa. Lah terus digo apa pulsane? Yo listrik no. Ayo. Nggih, aku tak nyuwun. Aku tak jajal karo Mbak Eka Prihatiningsih iki. Mbak Eka uget-uget. Ayo rene. Rene, Nduk. Iki rak kulinane basa lagu sing anu to, sing anu kreasi to. Bangsa Gubuk Asmara. Nah terus Podang Kuning. Lah saiki jajal. Iki ora glathik iki plenci. Pleci. Iya. Iki gathiki rada gedhe iki cilik ya pleci. Nggih, heeh. Nek ora apa-apa wong iki lagune glathik, Nduk. Isa ya, Nduk, apal ya, Nduk? Mboten. Lah kok maju? Nanti wong kon maju apa aku mundur? Lho ning maju iki tanggung jawab kudu iso gathik glinding. Wis iso dijajal sih. Nah, iya, dicoba, kabeh iki dicoba. Gathik kudu dicoba. Gathik glinding ora apal ya gathik glundung. Ya. Padha-padha. Bar gathik terus glundung. Ayo. Ayo. Kaya apa? Gathik glinding made in Mbak Eka Prihatiningsih. Ayo. Kaya apa, Kak? Yo. Kinupita kangku Ben vokal aja kalah banter karo instrumen. Ha. Nggih. yang layang ning dhuwur ulu kuning sleret ireng turman Nano. Ayo. Emprit Gareng. Ya. pating cruwit wit ram
Epret. Oh iya. Oh. Cirit. Oh. Adem kok ya. Ayo. Anu. Pating cruwet wet. Ya. Nano Alfian ya dililo-lilo malap ya mati sisan jane ayo Jiun ngersake tembang le. Sing dipakani rasa. Aku lek gumun ki Pemalang itu Pantura. Nggih. Ning malah ana sing ngersake lagu-lagu klasik kaya kene. Kene iki populere mbiyen Tarling. Oh nggih. Ning anu kok Mas Piyai mriki iso mbedakake ya. Nggih. Ndi mirsani wayang, ndi mirsani Tarling niku wis iso mbedakake dhewe-dhewe. Mula wit biyen mula nek ngersake lakon ya basa lakon sing ora enteng Mas. Bobot kabeh. Oh nggih, kula riyen anu SMP kelas 3 sawaning Pemalang iki diteter lakone Banjaran Sumantri kok. Weh. Kyai mriki niku jane lok tenan nek bangsa ngoten-ngoten niku. Budal kok ngomahe nawaitune wis nonton wayang. Betul niku sing kula karepke. Ngoten. Walah misake Pak De. Napa nganu kula pendhetke kapas Pak De? Ya ora. Ya tutup niku lho. Kok salon ngene. Sik niki mumpung nggon mat-matan sisan gawe. Napa Mas? Iki bar gathik glinding. Basa sing direnggo basa manuk iki ya basa ngrenggo manuk. Napa? Ngersake kutut manggung. Wah, Pak Kades. Oh, Pak Kades. Nggih no. Diaturi. Ya. Sing asta sinten iki? Mbak Rizky rene ngadeg rene nyedaki Mas Gareng. Wah, Nah, turuk turuk. Yo. Ae apa? Ya niki mau apa gathik iki sakmene iki pas. Iki kok kutut iki kudune blekok. Lah kok blekok? Dhuwur kok. Dhuwur niki. Kutut nek kutut Bangkok ya. Oh iya. Iya ta, ya beda. Ada dinding. Mbak Rizky blekok. Dengan paling ora burung hantu. Loh, gelem Mas. Ora apa-apa lho. Gelem mangan tikus kok. Gelem kok. Membantu para Ora sudi. Oh, burung mati kosok gelem. Lah membantu petani lho. Ya Mas membantu lho debake liyane ku to. Desa Rawa apa piye? Nggih. Apa muret batu. Lah iya. Burung antune ora apa-apa. Kowe tetep putut istimewa. Nggih. Nggih, Pak De. Ayo saiki di aturke kutut manggung ya dening Mbak Rizky Ainanda Utami. Ya alhamdulillah kula karo Mas Gareng sowan rene para kadang waranggana komplit sing kepareng sowan. Tenan iki becane iki Pak Lurah lapurne sidane Mas Bayu komplit. Sing teko niku wiwit sing magangan nganti nika veteran. Pak veteran ya. Mbak Darsini kae wis oh iya. Katane veteran. Kanca pengrawit ya komplit alhamdulillah wis
Wis pokoke kaweta kumpul nyambut gawe bareng wis men. Mangan ramangan ayo no. Sarasa-rasane tetep melu aku wis rasa gagas iki kok tengen. Ayo. Mangan ramangan agar jajan iki. Ya tetep mangan iki wis. Ayo. Iki padha dijajake Mas Dodo kabeh alhamdulillah. Matur nuwun. Ayo. Aku arep anu Mas Dodo. Oh, mboten mesah niki. Niki nadar kula. Oh, ayo syukur nek ngono. Oh, Pak Dodo kok teng Brion kok. Sesuk ya diampirke meneh. Juragan body kok Pak Dodo. Iya. Heeh. Jadi gaweane autan. Bapak. Iya Mbak Rizky. Wah, nyai wos. Kamutan ya Mas Bayu niki ra dilerek-lerek. Alah ora apa-apa. Suntik lanang ya mari. Kula tak duduk nggih. Kula duduk. Sing akon sapa? Kowe iki lungguh karo ngadeg padha wae. Wis lu ngadeg kok wae. Aku ngancani kembaranku. Sapa? Niki Mbak Rizky. Wong kene teji kowe bocah. Aku sing nek gede yo ngene iki kok. Gedemu kapan wis? Sesuk. Ya, Pak, ya, Pak, ya, Pak, ya, Pak. Ya. Utut manggung. Kuat-kuat nobumu. Sing lanang wis menyemangati. Lingsir wangi Nek cara buah no Rizky apa Mas? Iki buah iki anggur. Anggur. Disawangi seger. Mating plendur nggih Pak De. Eka Pak De. Nek Mbak Darsini, Mbak Darsini. Mbak Darsini kuwi buahe buah nadyan wujude ras pira ning khasiate gedhe pace. Wih, pace. Lho, iso kuwi iso digolora gula. Oh, kuwi digoleki wong saiki pace kuwi. Fahmi. Fahmi kuwi klengkeng Mas. Wah, kelengkeng. Klengkeng sing anu hati-hati. Piye? Bijine jerone iki gedhe. Oh iya. Gua ngerti. Kulite tipis. Iya, heeh. Lemir. Sing ngersake sinten Pak De? Wes, pokoke kabeh dirayak pokoke. Iya. Nek Suci. Suci kuwi jeruk. Jeruk apa kuwi? Jeruk Bali apa jeruk keprok? jeruk keprok. Wah, Jeruk keprok. Banyak vitaminnya. Dita. Dita kuwi pisang. Weh, pisang. Vitamin C. Heeh. Terus nek Dini. Dini iki buah iki lho, kurma. Wah, kurma. Kurma. Weh. Banyak orang senang. Iya. Kepengin mencicipi. Ya. Kurma ki ra enom ratu rebutan. Ayo. Ayo. Ayu kuwi buahe ya buah ki lho Mas. Apa jenenge sing bentuke ngene iki apa jenenge? Apa ta? Apa? Salah apa? Pir. Oh, pir. Pir. Waduh, pir ya. Terus Eka. Aku nggak mesti. Eka ki pir semongko jeruk wah pisang. Eka ki buah catur. Apa kuwi? Sekak. Kok iso buah sekak? Lho lah buah. Karepmu buah apa? Yo buah pedho kancane, buah hati kok buah. Alah. Kok iso buah hati. Moh, buah catur ra itu kok buah hati. Ya buah apa sing enak pedho kancane sing seger ngono. Tak goleke buah sing enak. Nah, Heeh, ya ceplukan lah sak-ora-orane. Oh, ceplukan karo dipakan ula ya. Wis rasa digoleki buah. Kuwi dadi buah karepmu dadi akar karepmu ora. Ora ragak. Ya Pak Rizky tutuke Pak Rizky. Ayo. aku yo manut. Paraku kecapok putut. Sik, anu. Ini along. Anone. Kira mingga. Ya sesuk anu karo bapak diunggahke ning omah. Anu papa kurang munggah. Hati-hati kursi ta, Nduk. Iya. Ayo.
Iku pelajaran sesuk. Nah. Nano rasa nano Duh bojo pengendari niku lho Mas, kurang munggah ya diunggahke, ya ta. Kurang penak ya benakke. Ora sapa gedar ndek bojo gareng aku iki bojoku tak unggahke terus kok. Wah, aku percaya budhe gareng iki sampai saiki wah jan lencer kuning dhuwur, awake lemu putih. Sapi apa piye? Lemu putih kok padake sapi. Ya, Mbak Rizky. Ayo. Nen nanano ning plan. Cek do dimo wis dimo kok ndak malah lali. Hawa omah. Ayo. Nano keringan. Ya boy ka ayo. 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 Anggong nyaman Menoe As Ya. Manggung enggak? Ayo, Mas Gareng. Abani sing ngempul. Ayo. Oke. berketak kong Kempul ngon. Gus. kong Pindho ngon. Gus. berketak kong Ping telu ngon. Gus. kong Ping papat ngon. Ya. berketak kong Ping lima ngon. kapok ora Wah terus tobo wae. kakean jenengan Pak Di. Engko tak tukok kemping niku. Kong. Ya. Kok diabani kok dituthuk. Ya, neno yo Pak Rizky. Mangga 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 mangga. mangga mangga Neno nano. lah mangga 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 Neno. mangga Lanjut. midhangeti Menoe. kang sah keco Eka, ayo. Pramitra Nano. kang mi Misen. Ayo. mulya Mulya misen. Yo. masaku Mulya. Ayo. mulya Wilujeng. Ya. Jang rawuhipun sinten Paluran. Pak
Pak Karsidi. Pak Karsidi. Iya. Nggih. Ayo. Lanjut niki. Bablas kok tibake kuda nyungklang. Ayo. Anu. Ayo. Nyai wangi. Nyarap patutan tanggo. Nyongman bawah kur dua kali. Terima kasih, matur nuwun wis diaturke Mbak Rizky monggo lenggah malih. Mbak Suci ayo rene. Mbak Mataram teruk. Ae aoe. Ngetan galing ulan. Niki wonten sing ngersake eling-eling Banyumasan. Cocok. Ya, kok dibawani Mbak Suci. Mbak Suci saking Raden Haragia Werkodara. Hah, Gesian pakel Tulungagung. Mas Gareng tak dapuk dadi Werkodara. Oke. Mbak Suci bawa sampean Werkodara. Ayo golek kuku. Werkodara ora ning kuku. Awitena bar meniku rubi diguruk. Masa kukune lemper to, Lek? Awitena ora ono kok. Oh, kuku kotak ya. Wong bar diketoki kok. Ya, ayo diaturke sik. Monggo dibawani. Ayo. Ya Mbak Suci, monggo. Raden Haragia Werkodara. Nyata Ngapa? Kukune kok alit ngoten. Ya, wis men. Werkodara balita iki. Kukune lagi terubus wis men. Ayo. Nyata lamun satria jodi pati Werkodara bisa nek
nganggo simbar jojo. Heeh. Gak nganggo akar serabut lho. Lah dalah. Baku. Iya. Senengane nyacat ana ning wayang gol iki kok. Gak apa-apa. Musin urip karek kuwi kok wayange kok. Pripun, Pak? Oh, kukune gareng. Niku mboten cilik kukune lho. tok liyane nggih. Pak, sapa Iya. Kotimah? Pak Kotimah. Pak Rojiun. Oh Pak Khotimah sapa? Suci kok. Wah, bar maca tampah lho jenenge Kotimah. Ngapunten Pak Rojiun. Nano. Ayo. Wah iki kena tlutuh kabeh lho tanganku. Praga. Tlutuh tok lho. Mbak Suci. Nggih. Niki gandeng streaming niku akeh banget sing parang mirsani ya dikirimi. Kirim salam kagem sedaya penggemar Kas FC. Nggih, SBA. BMC. BMC wayang mania community. Pak Pur Cepu. Pak Pur Cepu. Kuwi ngopo Werkudara kok delek-delek kaya Witeno kene ngangkat sikil kono tinggal ngobrol kok. Tapi Mbah Bagong. Wis nonton karepe ra karepe. Ayo. Aku ndak tak dijokke sing lho sikil. Ya. Oh, tak done ngene. Ya. Na na na. Dikma simbar jajah. Oh, Mas. Nah, no. Yen ngendikan Ora apa-apa iki. Ano? Gereng pindah guntung. Nano, ayo. Gu. Reto arisan orang ngungkun. Nek gereng piye to Pak De Werkudara niku? Ah slagereng kukune keletok. Ayo. Dasar satria prawira rama. Ane. Eling kula eling tunungan Yo.
Terima kasih. Waduh. Nimbali Mas Garing ora muspra terana. Aku nadyan urat urung tekan Banyumas, lagi tekan Kebumen wis mayan-mayan. Nggih ora apa-apa nek senek niat dolan ning Banyumas nggih. Heeh. Menika eling-eling Banyumasan dipun suwun Bapak Manis Subandi Desa Bang apa iki? Bang Larangan nggih. Bang Sri. Nggih. Bang Larangan. Nggih, tur nuwun. Waduh, sanes. Yo kene Mbak Fahmi. Kene. Wah, Mas iki Mas, diwaos Mas. Nah, duh, jan. Monggo Mbak Fahmi. Aturan mriki keenggal nyanyi. Mbak Fahmi. Penontone pun ngentosi. Yo Mbak Fahmi keenggal mriki Mbak Fahmi. Matur nuwun. Apa kuwi? Oh, mundhut lagu langgam resepsi Weh. saking warga RT 17 RW 03 Desa Cibiuk. Oh, nggih. Langgam resepsi. Wah, ning tenan, Mas. Niki acara 17-an niku dimulai tanggal 17 Agustus ngantos akhir bulan. Waduh, luar Niku warna-warna enter lomba-lomba gitu. Terus karnaval warga dan kelompok-kelompok. Lajeng wonten malih nika hol akbar gitu. Pengajian kendurenan. Oh, niku anu, mriki niku budayane ora ditinggalke, agama ya digawa. Mula kanane ayem tentrem. seiring sejalan. Wah, nggih mesti ngono. Waduh. Ning iki pundhutane aku ngono iki klasik-klasik ana langgam Nggih. resepsi. Ya Mbak Fahmi. Maka diaturke. Bu, anu buka celuk. Maka neno. Wah, ngono iki. Basa kuwi. Ya, maka. Ya, Mbak. Merat ayo merat nyek iki yo goyang guyu saja arep mundhut yo Yeah.
belas memanik. Ayo, irama jaranan. Nggih. Napa saja Terima kasih, matur nuwun. Wah, wah, iki, Kang, iki enek nawala iki lho. Ayo Kak, ayo Kak. Gendeng, Iki nyuwun kuwi apa kuwi? Nggih, mau wis. Nyuwun anak lanang. Waduh. Duh, njaluk anak lanang iki, Kak. Anak lanang dhewe. Iya. Anak wis Saking Bapak Darapanto, tukang sapu Balai Desa Cibiyuk. Oke. Yo diaturke. Ayo, anak lanang, monggo. Ya, Cak, diaturke, Cak. Anak lanang. Monggo, ayo. Siap. Yuk.
nyuwun donga restu. Ya, lagu warna-warna saiki ya. Iki karangane sapa? Anak lanang ki. Oh, Darboy. Oh, Darboy Ngayogja to iki. Nggih, heeh. Itu metu anak wedok bar anak lanang. Iya. Ayo, sik. Ayo rene, ayo rene, ayo rene. Ayo. Serampat yo, serampat, Oke, serampat. oke. Oh, ayo. Jogete sing elok ae cah iki. Ayo, aku kangen jogete. Ayo. Ayo, Selamat. monggo. Ayo. Ayo. Dua kali. Mas aku koleksi musiden ini neko-neko ya. Tapi tak. Ayo ana sing kaya ngene polahe ana sing ngucluki. Mas aku Dewe kak ya. dunia tontonan tuh ya sah-sah saja. Oh, nggih. Tonton isine dhuwur garis. Leres. Kabeh iki ana aturane ana garise. Leres, Mas, leres. Ayo disusul karo kene, kene. Sapa? Dini Ini kene. hari. Ayo kene, nek iki alusan nek iki saiki. Oh, iki. Carane ya serimpi. Serimpi, ya serimpi, ya kadang duyung, Kaya apa wae? kaya minyak. Ana sing ngersake caping gunung, jegleng. Oke. Ayo diaturke. Karo Eka sisan wong telu ngebut Mas Gareng wong telu ngono. Nah, kae. Ayo sijan ini. Ah, ngono sisan kok le. Mangga. Pokoke Mas Gareng mamilih sapa sik kon antri kuwi. Ayo. anu sik. Senioritas. Piye? Iki najan cilik dhewe ning senior dhewe. Oh, kuwi ketoke cilik tuwek kuwi. Tuwek kok ora ditebas. Iki Tebas apa pelem? sijan Kelem ini ora mateng. kowe iki ku masalah wis tuwa kowe iki sijan ngemut kalender. Kalender. Lah wis tuwek dhewe kok. Iso aku ngemut kalender rayap. Ya nek anu ya durutke saka enome sik, sing enom genti. Ayu sik. Ayo. Bar ayu, dini terus kae dinosaurus kae. Ayo. Ya. Dinosaurus sak mini. Ya yuk, ayo. Tananano. Saben bengi Nano. Awas. Hai. Ya. Piye, Nduk, jengelengane mbahmu Gareng? biasa. Wah, wis. Oh. Wis ngoyo. Ya sijan aku duwe ciri khas ngene iki. Apa? Kuwi ketok wong wis ketok bathuke jadi. Iya. Pakde, Apa? ampun anu, jenenge ampun Nyepeleke apa? Nyepeleke kula. Heeh. Bathuk ambon iki berarti bocah pinter, Pakde. Oh, pinter. Pemikirane luas, Pak. Pinter apa panjen ra tukul? Ya, saking pintere kok ya. Ciri khas omboke pinter. Sinden ora tukul butak wae.
Ora Ayo. pinter tenan kita iki. Dini gini, Dini. Ini hari ini. Ayo. Anu. Yen memaja. Rasa isin-isin. Saya rada gendel saiki Dini, saya rada gendel saiki. Alah, Anu. tak jaraku malah. Saiki wis iso joget anu barang saiki wis jogete meleter saiki. Nek dheweke jek kenyih saiki wis. Saiki Kalau diajari Pandu saiki rada gendel ya. Diajari Agil barang wis. Ayo golek sasaran. Ya. Sesuk nduk ya. Ayo. Hamung karo Nano. jana. Awas. Hop. Yai. Piye Nduk Dini jenglengane mbahmu? Mboten krasa. Allah. Ora tuwa wis Ora nglepeh. menghargai Dindin karo Pak De kok kaya ngono. Lah terus piye? Oh ya paling ora ya. Masa mak selengket ya ora. Mosok ya ora piye-piye. Blas, tapi malah penak kok jare dikeroki ngono turu jare. Iya. Kamu Iki rak buding ya turu. Ra nyebleng ora apa-apa. Ayo kira arit. Ayo. Ada ini. Eka ngerti? Masih ada aku. Lah, kuwi mbok menawa kuwi. Aku. Ayo. Musik. Jare kok jegleng. Wah, cedak-cedak. Nggih. Sampeyan iki. Ayo. Alah. Wis sudah tiling dhewe. Ora. Kembang api. Ora lho. Kembang telon ayo. Ayo. Kembang wae waton. Wow. Ayo. Awas, dhuwur yo. Mulai jam pira kowe? Napa ta? Kancane jo jegleng ora dicucuk dhewe iki piye? Mulai jam pira metu ndi? Lah ngapa? Nunut. Tak karo ngincim. Ora nunut kok. Oh, kene mang ra krasa biasa terus aku kok gak enek suarane Lah blas. kuwi ada bedhog ora dicucuk. Lah, tutuk to, Ndang. Yo dudukan bedhuke wi ben ora anu. Ora. Ah wis. Oh, mau lho. Iki. Telat. Wis dilegane. Dadak dipresake nek. Ayo. Aja meneh kok aku kethuwe. Ayo. Nano. Halo. Nah, ini. Hati-hati to mlaku kok nabrak-nabrak. Aku arep krungu jeneng ayu tak teratap ya, Tru. Ayo. Ayo. Pacita. Nano Sarvi. Awas. Tak telang tak ya. Oe. Sing wedok mah. Latah, Pak De, latah. Latah tak kira menghindar malah dinehke. Iya. Bareng dipasrahke malah wegah. Ayo jam kaya ayo bedang aku biyen ya. Iya. Ya Dini, ngono Ayo. Nah, iki parian sik iki. Parian. Lah jegleng apa ben. Anu neno, ayo. Saking sinten ri? Lek dar sik kok nek keri ndak lali. Anu neno. Dar sini. Tuku jeruk. Tuku jeruk. Piro regane? Cacahe 6. Cacahe 6. Irit men. Warga Cibiyuk. Warga Cibiyuh. Tansah ayem tentrem. Amin. Jejere sapa kuwi?
Sami. Weh, bintang iki. Anu bintang HP. Ayo wi. Anu Mangan kerupuk mangan kerupuk. diwadahi baki. Mesti Cibiyuk iku. Terus? Cibiyuk. Warga Cibiyuk Hah? murah rezeki. Amin. Iki basa kok kabeh iki. Ayo. Sere. Nyitak gendeng. Hah? Nyitak gendeng. Walah, nyitak gendeng. Terus? Anu, apa mau? Alah. Wes. Panas berjemur. Panas berjemur. Pak Haji Gareng. Pak Haji Gareng. Mugi panjang umur. Amin. Amin. Matur nuwun, Nduk. Nomor rekeningmu pira? Arep ngopo kuwi? Lho ya mung takon. Jajare sapa kuwi? Nyangking priuk. Wah, nyangking priya. Priya kok priya. Karo Bar- sepatu. Terus Warga Cibiyuk. lagi piye? Mugi tansah bersatu. Amin. Amin. Yo jajare neh. Anu neno. Yang Jakarta Yang Jakarta tuku sapi. tuku sapi. Mbak Eka Mbak Eka. cantik sekali. Makasih. Kaya sapi. Tapi Iya. ngapusi. Aku sih lah dibela kembaranku kok. Alah. Kembar sepatune ayo. Yo malah bego. Yo, ayo. Anu neno. Gedang kluthuk Dak lu dok. marai mumet. Balai Muhammad. Warga Cibiyuk. Warga Cibiyuk. Mugi tansah antuk pinaringan selamat. Walah. Ya. Kurang dawa kuwi. Ya Dini. Selamat sapa? Selamat gendang selamat apa? Dini. Mas Gareng Dini arep arian rada mikir, ora nutupi kancane. Rada mikir. Wah ya. Ya Dini. Aku anggere ono wong wedok ayu sia-sia. Ayo, Dik. Ayo, Din. Dini arep parian penjenengan iki rada minggir ngono. Ayo, halo Reno, ayo. Gawang-gawang. Galang-galang. Paseryane Pak D Gareng. Amin ya Allah. Berarti wis ra enek no kuwi gawang-gawang iki. Sukmo. Oh, terbayang-bayang. Terus Sing nonton wayang. si nonton wayang. Saged munggah haji bareng. Amin. Eng dadine wis ben sak karepe apa? Pokoke Dini sak unine wis ben. Pak D, pokoknya ben Gareng dadi bareng ya. Ya. Wis ben ora wis Dini sak unine wis sah wae pokoke. Mboten napa-napa to Mas. Ora apa-apa, Nduk, ora apa-apa, Nduk. Dini. Iya. Ya. Coba liyane Bandung keperani gak iki iki. Wis ben liyane itu. Ora apa-apa. Ayo. Eka. Mas Rin. Wong ya kula ya ayu dhewe iki to Mbak Dila. Ayu dhewe. Piye Nduk? Kula lak ayu dhewe to Mbak. Sopo ngomong? Salah. Kowe gur menang lega. Lah, Lek ayu ya ayu aku to. tetep lemu aku to ya. Alah tetep gede ndekku. Alah ya tuwek aku. Ayo belang dekku. Masa kok. Wis. Ibu-ibu perunas ki dong apa to jane? Agar tuku sayur kok nyecret ayo. Ayo Kak. Tapi panggah ayu kula nggih. Oh iya, kowe ayu dhewe kowe. Oh, nek. Ayune nek dhewe. Nek ijen ayo nek kancane ya mbuh. Ya Kak. Anu neno. Tuku tongseng Weh, tuku tongseng. diwadahi kerdus. Diwadahi kerdus. Pak D Gareng. Pak D Gareng. Pak D pancen bagus. Kok jare Pak Rojion koyo wedhus. Pak D Gareng pancen bagus. Nah, ngono. Ya. Rasdone suwi mau. Wah, Ayo. bagus wae. Kaya Primus. Ya. Primus Pak D. Iya Mas Gareng. Primus priamuka setan. Oh, legen iki. Masamu iblis Pak aku. Ya, Mas Gareng Parian. Nah, neno. Hantu iku ngono lho. Jipok. Jipok. Oh, Jipo. Kuwi nyolong. Kuwi nyolong terus. Warga Cibiyuk. Terus Sagotong Raya. Sing kae dadi mati ya. iya. Ayo senenge gotong royong kok. Ayo, Dini. Nano. Tegane. Panas udan aling-aling
Kok Sunda gitu. Gunung. Ya. Wis ben to, aja dilurui tak tapuk cangkemmu iki. Aja dilurui, wis semen sauni-unine kuwi. Oh, iki pamane Dini, panas udan sampai ping 2, ping 3 gak masalah. Lek aku lho coba matane. Lho. Ayo, liana pelindeng nek Dini sih. Wis berapa bodu? Oh iya. Yo. Ayo. Anu, Panas udan. Natian. Ben genep ping 3. Aku tersaingi karo Dini. Oh, lanang iku apa? Ya, Duk. Natian. Oh, iya. Suara suling kita kembali ngulon setia dekakon dino 14 langgame yo Dini sik walang keke walang yo Eka telang getak tak telang hewa hawe pipalanda engko bar iki digarap irama dangdut cah telu jogete kudu padha Ayu Dini karo kae Eka Nggih. Ya dek tutuke Dini Hey!
gak ngerus anu kon seragam kok siji kira iso karo kancane. Kula pun seragam. Nyukur tangane rada cupet dadi dawane ora padha ngono ketok. Ya wis, nek nu kowe ngarep, kowe ngarep. Ah. Cah loro iki tirokno jogete ayo. Komandane kuwi. Oh. Ibu ya. Jenengan mayorete, Mbak. Mayoret ya. Arep kowe walang kadung iki anggapan kuwi pemimpin, ayo. Ayo. Sira lu ya, ayo. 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 Iya ta, ayo siji. Anu. Hey. Mumpungka. Yuk. Hey. Tak kandhangi. Ya. Wah, lah bapaknya tak anteni lagi jedul. Iki biasane sok nusul. Panjenengan iki sok nusul. Kok nembe dugi to, Pak? Kula arep-arep sore kok. Biyen nusul aku. Ayo, mriki Pak, mriki. Niki kali buyut-buyut mboten napa? Nggih. Niki buyute. Wah, nek joget telok panjenengan iki. Wah, lah tak anteni kok lagi ketok. Umur, Pak. Ayo. Yo, kok tadi dangdute 2 kali. Ayo. Nggih. Ah, ya nih. Mengke sing depan kula terus. Maka Pak Rojun. Bapake. Kali anu panjenengan ya pergi berdua. Oh, ayo. Ya, ayo. Iki apa lagi? Oh! Hey! Ya! As! Hey! Ya! Hey! Ya, Pak. Lale. Hey! Sayang anak. Ayo. Ayo bertiga. Hey. Wah. Ayo, Pak. As. Hey. Iya. Iya. As. Iya. Hey. Iya. Iki mbiyen akike arep dijaluk Mas Gareng ora sida. Iya, saiki ganti. Ampun wedi Pak pun mriki mawon mboten napa kok kaya wedan kok. Pare. Pripun kabare Cak Bat? Lakone apa terus? Ayo. Enggak Pak, mriki Pak. Ditekke sik terus sithik kok. Ampun disisake no. Monggo aku Mbak Putri gelo nek disisane yo. Ayo. Allah. Iya. Iya. Atur nuwun. Sehat, Mbah. Sehat. Kon sehat kok nantang malah. Apa Mas? Kok nembe dugi nembe ketek. Ka jolo kowe sik ka. Dini karo ayo gelo ora apa. Non orkesan. Oh, orkesan. Wah, Nonton dia. Mulai lagi rawuh bake orkesan iki orkes riyen Pak iki.
Nggih, nggih. Panjang umur, sehat selalu, nggih, Pak. Amin. Nggih, sik lali jeneng sampean sinten? Mangke iki Mas Gari ora muni dhewe kok. Pak Di Bakso. Pak Di Bakso, sadar. Pak Di Bakso, nggih. Yo saiki saiki tani macul. Oh, Mas Gari ngajeng dipacul. Macul. Oh, pacul. Anu Mas Gari kula pacul gurung ngono kok. Anu, daleme pundi Pak Di? Kula ngrasa. Non ngrasa. Rasanu sisih pundi? Seragi. Seragi ya. Seragi. Ngendi? Serag. Oh. Ya ora ana iki terus ana. Oh, bego yo cepet men. Gulo. Pakai gula. Nggih, turun ya, Pak. Saya kene Pak Dirman to. Nggih. Ah. Nggih. Nggih, terima kasih. Wah, wis arep-arep sesore lagi rawuh. Nggih. Pun. Aki tese, Mbah. Oh, isih kelingan wae ya. Isi salak kok. Nggih. Makasih, matur nuwun, Mbah. Matur nuwun. Monggo lenggah. Mas Gareng, Mbak Ika terima kasih. Nggih. Niki arep ngucapke apa Mas Gareng? Ayo. Mugi-mugi desa Cibiuk tansah gemah ripalo dinawi. Amin. Beno ing sambikala rukun-rukun guyub rukun selawase wargane. Amin ya rabbal alamin. Muga sabubare wayangan Cibiuk tansah manggih ayem tentrem. Amin. Tinebihna ing durga sengkala, Amin. cinaketna ing bagya mulya Allahumma. Amin.